Bismillahirrahmanirrahim. Wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Walaqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula basaira linnas wa hudaw wa rahmah wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadzakkarun. Wa asba'nahum lan ngetutno ingsun nyusulno ingsun hum ing Fir'aun wa qaumahu fi hadhihi dunya ing dalem ikilah dunya. Ora sekedar ning akhirat tak lebokno neraka, ning donya tak tutno, maksud tak tutno tak gawe laknatan ing wong sing dilaknati. Maknane laknat itu khizyan tegese entuk kehinaan. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin setengah saking wong sing banget dianggap elek. Kubah dianggap elek. Manane ilmu adin tegese wong sing diadohno sangka rahmat. Wa yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin iku saking termasuk wong sing banget eleke. Ilmu adin tegese sing didohno sangka rahmat. Walakot atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ing kitab. Manane kitab itu kitab panduan, kitab Taurat atau kisah Taurat. Mimba dima sause kejadian, mimba dima ahlakna sause kejadian yang tau rusak ingsun. Al-qurunal ula ing pira-pira generasi sing pertama. Maknane kurun ula iku kaum Nuh tegese kaum Nabi Nuh wa Ad dan kaum Ad. Wa Samud lan kaum Samud, wa ghairuhum lan liyane kabeh. Tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger utawa dadi mata hati dadi napa basira. Allah gawe Fir'aun rusak lan gawe wong sing anut Nabi Musa iku selamat, tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger. Dadi teladan dinasi kedhe manusa halun te dawuh basair dadi hal minal kitab sing kitab. Utai basair jam'u basiratin jama'i lafat basira. Basira maknane mata hati. Wong sing di kejernian mata hati. Maknane basira wayate basira nurul qalbi iku cahayane ati. Maknane anwaron tegese pira-pira nur lil qulubi kedhe pira-pira ati. Wa hudan lan Quran utawi Taurat itu dadi petunjuk minat dolalati sanging kesesatan di man kedhe wong amil kang lakoni sapa man bi iklan ikilah kitab. La'allahum supaya wong akeh iku ya tadzakkarun gelem nampa eling sapa wong akeh ya taiduna tegese gelem nampa mau itu sapa wong akeh. Bima klan perkara fi kang ing dalam kitab rupane minal mawaidi sing pira-pira nasihat. Wa ma kunta bijanibil khurbi id qadaina ila Musal amra wa ma kunta minasyahidin. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Jadi kisah kula terang wingi ini sing paling menunjukno dalailun nubuwah, dalil-dalil kenabian. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad iku bijani bil qurbi ana sisi ning arah kanan sisi kulon man ail jabal tek sisi ne gunung awil wadi to sisi ne lembah ya lembah sini gunung awil makan to tempat endi wae min Musa saking Musa khinal munajati nalikane terjadine munajat ini Allah ngitopi to dawuh teng Musa id qadaina ing dalem nalikane wis maringi wahyu ingsun auhayna tegese paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa al amra ing perintah dadi rasul ai birisalati tegese perintah dadi rasul ila Fir'aun maring Fir'aun wa qaumilan kaum Fir'aun wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku minasyahidina setengah sange wong sing nyekseni kabeh lidalika maring mengkono-mengkono kejadian irsal maksud irsalillah li Musa fata'lamahu mongko dadi ngerti sira hu ing ikilah amr fatuh biro mongko iso ngabari sira bihi bil amri. Walakin tapine ingsun Allah iku ansa'na iku nglahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi. Manane umaman tegese pira-pira umat badha Musa sause Musa. Fatato wala mongko dadi panjang alaihim ing atase kurun apa al umur pira-pira generasi. Aitolat tegese dawa ku amaruhum pira-pira umure kaum. Mulane fanasu mongko padha lali sapa kaum al-huda ing pira-pira perjanjian. Wandar sat lan dadi ilang apa alulumu pira-pira ilmu. Wangkoto alan dadi terputus sapa al-wahyu. Fajina mengko nekano ingsun bika klan sira tak tekano rasulan hale dadi rasul.
Wa khayna lan paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad khabar Musa ing critane Musa wa khairi lan dene Musa. Wa ma kuntalan ora ana sapa sira Muhammad rusawiyan wong sing manggon mukiman tegese sing manggon fi ahli Madyan ing dalam penduduk Madyan. Tatlu kang iso maca sira alaihi ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Utai dawuh iki khabarun dadi khabar sanen kang kedua. Fa ta'rifa mongko dadi ngerti sira Muhammad qissatahum ing critane ahli Madyan fatus pira mongko iso nyritakno sira biha ing ikilah kisah. Walakin nata paine ude kita iku kuna ana kita mursidina wong sing ngutus kabeh la kamaring sira wa ilaika lan maring sira bi akhbari mutaqaddimin lan critane wong sing dhisik-dhisik kabeh. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku bijani bituri iku ana wong sing ning gone tur. Wong sing nyekseni saat terjadine Nabi Musa dihitopi Allah ning Gunung Tur ai jabali tegese gunung. Itnadena nalikane ngundang ingsun khinana dina tegese ngundang ingsun Musa ing Musa. Rupane diundang dielingno an sedune kelakuan kejadiane ngene khudil kita bebiku waqut ngalapo sira Musa alkitab ing kitab dikuatin kelawan sing tenanan. Walakin rahmatan mir rabbik walakin arsalna tapi ning utus ingsun ka ing sira rahmatan dadi rahmat mir rabbika sanging pangeran sira. Itung dira supaya ngekeki weden-weden sira kauman ing kaum. Ma atagum kaum sing ora teko ing kaum apa minadirin sapa sing ngekeki peringatan sapa wae. Kowe kudu ngekeki peringatan kaum sing mbah-mbahe ora dikeki peringatan mingko dika sang sedurunge sira. Wa hum te kaum ahli Makkah ta penduduk Mekah. La gumna-gumna te kabeh ya tadzakaruna nampa nasihat utawa nampa eling sapa kaum. Ayat ta iduna tegese nampa eling sapa kaum. Pun iki kula terangno masalah Fir'aun ya. Fir'aun niku jenenge Mus'ab bin Umar kados gelar napa? Ada Fir'aun zaman Nabi Yusuf, wonten Fir'aun zaman Nabi sinten? Musa. Jadi Fir'aun iki kados gelar-gelar sultan. Sultan 1, Sultan 2. Nah, ketika Fir'aun pun ditenggelamkan zaman Musa, itu disebut pangeran ini istilah wa asba'nahum fi hadhihi dunya lana wa yaumal qiyamati hum minal maqbutin. Fir'aun yo wis ahli neraka terus ning donya iku entuk laknat. Nak tiang-tiang Mesir maknane iki pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit ngono Fir'aun. Lane ulama Mesir dadi gejolak ulama Mekah. Kowe gedeng Fir'aun tapi rezekimu kuadel lho. Fir'aun kok Fir'aun dadi pertontonan sing hasil nopo? Ngasil apa? Duit. Ya sakake tenan. Dhisik mletene ngono dadi pangeran saiki digo tontonan dadi duit. Disebut wa asfa'nahum fi hadhihi dunya napa? Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf ya, niki rungokno tenan ya. Angger barang wis dadi kersane pangeran iku mesti terjadi. Senajan to wong niat dadi apik. Kabeh wong saleh ku yo niat cangkem apik, tapi kadang apike yo ora apik. Apik ra apik ngono. Misale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Iku nak cara aturan syariat, nak ijek iso ditoleransi. Apike yo aja dikandak-kandak. Jenenge man satara musliman satara wong sing iso nutupi aibe yang mukmin, mongko sampean aibe ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Ini rumah tenan gitu. Wonten tiang mergoi tiang lagi zina atau lagi ngambung wong sing ora halal. Kesunatane wong sing roh nggih nutupi, ta oleh kodho-kodho wong liya. Kok nak nutupi ape wong berarti sampeyan ditutupi pangeran. Iku rencana awal syariat. Tapi apa ngersakno apike wong elek iku ya kecelok elek. Mergo nak wong elek kecelok apik iku wolak-walik hak dadi batil, batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, nak darani ya lonte, sundel. Mergo umpama ora darani ngono iku kuwatire syariat, engko ora ana perbedaane barang hak ambek barang apa? Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan iki do protes. Jare mau alasane penghalusan napa? Bahasa. Lah suwe-suwe nek ana maling ra kecekel lak jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ra konangan. Kok gelare ra wong napa? Cerdas. Sing duwe mah wong bodho nganti kecolongan. Ayo repot. Mulane Allah nu ngersakno.
Mulane jare wong tasawuf ngoten, ngrasani iku haram. Tapi Allah ngersakno kadang-kadang donya iku apik ana rasa-rasane. Kena ana wong selingkuh go bojone wong kok ora dadi gunjingan, sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ana sing rasan-rasanan akhirnya terhenti. Mergo ana sing napa? Ngrasani. Lah kena apa kok gawe ngrasani? Allah wis janji agar barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning donya kok ana napa ini rumono. Mulane wonten fuqaha sing fatwanya, ini mesti beda dengan LSM. Kalau ada orang aid karena bebas seks, bukan aid yang karena ketularan, aid yang karena free sex, seks bebas. Itu dokternya tidak boleh menyembuhkan. Wong pangeran kepen hukum kok kowe pengen nantang hukumane napa? Pangeran. Iku cara pikiran yang napa? Tasawuf. Lah nggih, wong wis wayahe diparingi penyakit pangeran. Kaya ana wong mangan kuwargen, ojo mangan terus wetenge bedodok. Kuwi cara kowe dadi dokter ora usah obati. Wong isra wis akibate ngono. Kowe ora oleh nantang pangeran. Gale ana wong wani wayo kok bingung ke nasihati, wis gawani wayo aku bingung malah mbok nasihati. Iku adate pangeran. Jadi pangeran nak dia adat iku ora iso dihentikan meskipun dengan syariat sekalipun. Dia mau cara syariat ro epe wong kudu kon nutupi. Tapi Allah duwe kersa nak ana wong elek kudu terkenal elek ben ora ditiru. Niki disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya napa la'ana wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Mulane sebagian hadis teng Ustaz Ahmad kula nate maca ngoten, inna wa ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala lidzalim anta dzalim. Allah itu tidak akan mencabut barokahnya bumi sampai wong nak dolim ora darani dolim. Maknane semua mengalami penghalusan bahasa. Misalnya wong seks bebas disebut hak asasi manusia, wong gay disebut itu urusan mereka masing-masing hak asasi. Nak wong wis terjadi ngono iku Allah mencabut barokah bumi. Mergo gak ana gunane rasul iku bedakno hak ambek napa? Hak ambek napa? Dadi wong ku senajan to misale kowe mergoki tanggamu misale zina. Iku kowe wajib nak iso ditutupi, tapi kowe duwe khitab sangka Allah kudu kapan-kapan mbok kandhani. Nggih kudu kapan-kapan mbok kandhani. Yo angel tenan ya dadi kiai yo angel tenan. Nak kowe langsung nyebarno. Padahal wong iku iso tobat, yo elek tenan wong. Piye ora nutupi epe wong. Sebagian hadis yo ancaman wong sing buka epe wong apa ora bakal mateni kecuali wong iku ngalami ep yang sama. Tapi iku syariat awal, syariat ula. Ana syariat meneh nek apike wong elek yo kudu dielek-elek ben ora dadi panutan. Nggih ben ora dadi napa? Panutan. Sehingga Allah niku netir maling yo bahasa Arabe nggih maling, bahasa Jawane nggih maling. Ora iso berubah bahasane maling ora kecekel terus wah orang kreatif. Itu orang cerdas. Yo repot. Kok lonte laris dari wah itu wong menarik. Buktinya banyak pelanggan. Wah yo repot apa? Antem ngono yo repot. Paham, misalnya koruptor bahasa no itu bagus lah pengguna kesempatan. Wong pengguna kesempatan cerdas lah pinter. Cerdas, yo kacau. Geleng-gelengnya. Jadi Allah itu gak ada adat seperti itu. Makanya kiai-kiai ngalim ya bingung tenan karena ngadepi maksiat tuh kiai ngalim paling bingung nyebar elek wong mukmin iku ora apik. Tapi darani maksiat iku taat yo buyute ra apik. Lan akhire wong alim ora ngambil sikap, malah terus elek-elek. Jadi ra tegas. Wong wong nek ilmune akeh mesti ra tegas. Wis otomatis. Wis otomatis. Kau wong nak ilmu akeh ku ngerti wong sing jahate kaya apa kadang husnul khotimah, kadang wong apik kaya apa kadang suul khotimah. Wong ora ono sing ngerti. Iku paling angel ya tenggene bab ngoten niku paling angel. Mulane kula nu pesen teng jenengan supaya urip niki wis kabeh kare pangeran. Wah nek ono elek ya saat ini kita darani perilaku ku elek, tapi kira usah darani wong iku elek iso wae sok ben wong iku husnul khotimah. Nah, wong apik kudu barane apik. Ya, tapi ya kita ora rasul khotimah ta husnul khotimah. Jadi niki ya wis ngoten niku tuh. Tapi Allah sing jelas gak ada adat lahum fid dunya khizyun.
Mulane tenggene kita Buyatul Mustarsyidin ana bajingan ning gone padang pasir. Dekne kayak kehausan meh mati. Terus ana wong nggawa banyu, iku oleh ngombeni ta ora? Cara kita buyah ngombeni ku haram. Mergo nak waras ya dadi bajingan meneh. Ya ben mati. Ana ulama sing darane ya oleh diombeni terus dikandani, ya nek gelem ora. Malah Buyatul Mustarsyidin malah contone kan sing aran tiyang Yaman, tiyang Mesir zaman itu kata saroti itu aparat negara sing jahat. Ana saroti niku keturun. Ana ulama ape gugah subuh. Aja nak tangi malah mung liwong. Lan dari yen wonten tiyang preman turu masjid. Mbak pengurus takmir digugah kon salat subuh jare bapak. Aja digugah tok turu ae tak melek malah ngrepoti kok. Nah ini peringatan kanggo jenengan, kali kula jenengan. Jadi kalau dalam fikih Islam, terutama kados kitab Buyatul Mustarsyidin itu kan fikih Islam dan mengikuti kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kaidahnya seperti itu. Jadi buatan kados Islam ekstremis. Misalnya begini, ada orang mabuk-mabukan di jalan. Terus kemudian kamu lewat sama istri kamu atau sama anak kecil. Atau ya sendirian tapi kowe dia anak bojo. Terus yang mabuk itu muslim. Tunggu iku balen malih ya. Ada orang mabuk-mabukan di jalan, muslim Islam. Dia dosa mabuk. Ya saya ulang lagi, dia dosa apa? Mabuk. Terus kemudian ada kamu lewat. Mujune kowe tau mondok, kowe tau krungu-krungu. Mbok lamat-lamat terus pokoknya nahi mungkar wajib. Itu menurut Imam Nawawi dan hampir semua ulama berpendapat nahi mungkar itu wajib kecuali akan terjadi madarat yang lebih besar. Misalnya yang mabuk jenenge Karmen misalnya. Mabuk. Kita tahu ibu Karmen itu jenenge misalnya Zainab. Kadang-kadang kan bocah nom-nom mabuk ibuke salihah. Kadang bapaknya ya soleh. Paling enggak ya sudah disoleh mergo tuwa meh mati. Ndak ini rukun tenan. Ya dosanya kan hanya mabuk Karmen. Gara-gara Mbok Elengno tersinggung dosanya malah membunuh kamu. Itu nak cara ulama-ulama, kamu wajib tidak nahi mungkar. Karena kalau kamu nahi mungkar, satu ada dosa lebih besar dari dosa mabuk, sekarang dosanya membunuh. Kamu juga orang yang disalahkan syariat. Dari kamu bisa jadi tulang punggung keluarga menjadi tidak gara-gara mati. Lalu disebut ulama, nahi mungkar itu gugur kalau dengan nahi mungkar terjadi mandorot sing a'dzama minhu, yang lebih besar ketimbang nahi mungkar. Sekarang bayangkan, ibunya Karmen itu kita kenal seorang muslimah yang biasa ngaji. Krungu anake mabuk iku jek rongsok, bareng krungu anake mateni. Kan lebih apa? Lebih sok. Jadi ini penting ya kalau eling. Niki mazhabnya ulama ya. Jadi napa? Fikih itu gak ada hitung-hitungan seperti itu. Tapi kamu jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa gugur. Paham ya? Jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa nopo gugur. Kalau balani malih ya. Jadi kita tahu orang mabuk itu kan sering over, ya. Orang mabuk itu sering nopo over, gak terkendali. Kita wajib, kita tetap darani nahi mungkar itu wajib. Tapi jika terjadi madarat yang lebih besar, maka nahi mungkar itu menjadi gugur. Itu hampir semua ulama berpendapat seperti itu. Karena tadi, misalnya kalau dia anak yang mabuk itu, kan mungkin Anda tersiksa, lebih tersiksa lagi kalau sampai dosanya membunuh. Dan membunuhnya itu karena kamu tegur secara vulgar. Paham sih maksud? Tapi kalau saudaranya nahi mungkar gak wajib, tetap kita punya jadwal. Misalnya semua rasul itu diutus pada kaumnya. Kita punya jadwal, saya ikut jenenge Karmen, aku roh ibu jenenge Zainab misalnya di kampung-kampung Busri lah. Engkau tak kandani lah nak wis sadar. Sesuk-sesuk lewat ibu tak kandani. Kamu harus punya rute untuk nahi mungkar. Tapi jangan saat itu karena resikonya tinggi. Resiko bukan hanya pada Anda. Pada Anda rupanya Anda dibunuh juga resiko bagi ibunya dia yang solehah. Dari anaknya hanya dosa mabuk, sekarang anaknya menjadi dosa membunuh. Kau ngilingi orang tua nih kan, lo kalau bolak-balik nyolati tiang mati oplosan. Di pikiran kalau sederhana, ibu itu solehah, keluar soleh. Gus keluar di rumah saya, biasa nang kiai sering wiridan, anak keluar mati oplosan, jangan kerja nyolati. Kita sekolahati, ya biasa kalau lama biasa.
Pikiran gue sederhana, mungkin maslahatnya mati. Mulane kau cara kiai-kiai alim ngerono wong fasik mati ini saya kan saya ini dia mati. Nak sok murid yo madharat terus. Mulane kiai alim wis ra kurang pasat. Tak konyek saya ini saya dia saya udah gremeng tapi awas ora muni saya iku saya. Padahal ning atine iki ini saya iki mati. Karena memang ajaran Islam seperti itu. Kita ini disuruh berdoa sama Rasulullah diwarai donga, ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta min kulli syarrin. Yen aku mati secara pede. Ya Allah, jadikan hidup ini tambahan melakukan kebaikan dan jadikan mati saya waj'al al mautali, dan jadikan mati saya adalah rohatan li min kulli syarrin. Jadi misalnya kayak mati, yakin mati. Anggap aja kayak gara-gara mati wis ra bakal iso zina, ra bakal iso maling, ra bakal iso maksiat. Kita memang dosanya banyak, masa lalu kita banyak. Kenapa mati ora usah nangis temen-temen. Kena delok dosa murung tobat mang buruk. Tapi maknane tobat itu apa? Berhenti dari maksiat kan. Dan itu paling efektif apa coba? Gaya mulane utek ku dinggo. Lah iki yo. Kulo sering milih wong lara-lara mati, Gus, kulo badhe mati ada kulo derek tobat. Maksud maknane tobat yo kok? Ya berhenti maksiat. Wow, berhenti maksiat mati mesti ra iso maksiat. Ya. Makanya banyak orang alim yang mati itu guyu santai, bukan karena sok suci tidak punya dosa, tidak, dia tahu mati punya sisi positif yaitu berakhirnya semua kejahatan. Kalau sering dengar nih kau umat alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dengan kita mati maka orang lain tidak akan kena bencana dari kita. Kita pun sudah tidak bisa maksiat. Meskipun kita tidak bisa taat. Tapi anggap saja maksiat yang masa lalu, masa depan menjadi hilang dengan kita. Nak kowe mati dalam keadaan ridho seperti itu, insya Allah diridani pengiran. Mergo kowe menghentikan. Tapi orang bunuh diri, kowe mati biasa, mati. Makanya sering beda ya, orang toreko dengan orang alim itu beda. Kalau orang toreko itu kan sering orang diingatkan dosanya terus benangis macam-macam. Nah orang alim wali, orang alim itu semua orang kondelok sisi positif. Fatkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Misalnya orang fasik menggaweani narkoba terus mati oplosan. So ngalim kon nyolati terus takoki pangeran. Kenapa kok nyolati wong fasik? Biasa mawon Gusti kegiatannya kiai ya. Ya hati benar. Itu ada kisah nyata, daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu enggak ada orang yang berani nyolati. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gak janjian ketemu. Karena begini, dulu itu ada cerita, ini rumah tenan. Sama anda harus ikut saya, kalau berkali-kali. Saya fatwa itu tidak harus anda ikuti, tapi sama tak dudono ilmu yang mungkin anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabatnya Kanjeng Nabi. Itu dia murid, alim-alimnya muridnya Jabir, jadi Muhammad bin Munkadir. Saya itu apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafek. Nafek punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdillah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nak Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah dia murid jadi Abi Soleh. Sama delok tak hadis-hadis angger sedurunge Abu Hurairah rata-rata jadi Abi Soleh. Nak sedurunge Aisyah rata-rata Masruq utawa Urwah. Nak sedurunge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketuanya wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal, itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Munkadir tetap datang, dia nyolati. Di global Malik ya, dalam fikih kita, misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya akhir nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati.
atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran zajron. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon ngimami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa sallu ala sahibikum, kowe cung kowe nyolati tapi aku ra usah. Itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak aja dungane Nabi mesti mati. Ternyata wong mati oplosan ya didungakno. Nabi enggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru. Orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru. Orang-orang fasik kalau mati berhubung rano kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Diobeni arak ning kuburane terus macam-macam. Kok selawatane yo nganggo gaple misalnya tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi baru kayak kiai-kiai Indonesia tuh pinter, wong fasik lawe ditahlili. Pikirane anggap ae ngek ruangane wong main gaple tertutup. Itu jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digo gaple tenan. Itu urusan bid'ah-bid'ahan, madzhab bid'ah-bid'ahan lho, itu urusannya masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik loh, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, itu sing nyolati nggih kula, kok sing tahlil ya kancaku kiai. Kalau kita ndak mau, pasti yang nganter ya kancane fasik. Kok diterowong katokan cekak, diterowong nganggo arak, malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Itu disebut darul mafasid muqaddamun ala jati masalah. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum pangeran misalnya wah masuk mati kok oplosan. Besok ben piye sojo sampai ditiru. Ya seperti itu. Irungokno tenan iki. Mergo kalau kita tidak datang engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendal. Tapi saya ini kan alhamdulillah, wong fasik lah nak mati itu ngundang kiai. Lho kula nu bolak-balik ngakatno masyarakat. Jadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakatno kula, jam 12, jam 2 dangdutan sing serono nu mboten dangdutan biasa. Nggih biasa sing ngundang. Gus mengke sing ngakatno jenengan, tapi ngapunten mengke sing jam 2 niku mboten kula undang. Acarane apa? Mengke dangdutan. Biasa. Nggih kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesane kita ini bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya tapi tak omongi, lana acara akad kiai ini ra teko. Terus mereka punya cara sendiri cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot kan. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malih mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa ideal jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan jangan ditinggalkan semua disebut mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua jangan sama sekali. Ana wong salat ra iso maca Fatihah, salate rubo gedang, isane ngono iku kudu tetep salat. Aja bae salate rasa cara fikih terus gak usah. Salat iku kok idama la yudroku kullu, la yudroku kullu. Ana wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Aja bae 4 juta ra iso mergo duwe 3 juta menisan ora. Ndak bisa malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Eling-eling. Mulane masyhur nek gore kaidah fikih misalnya wonten tiyang kok tangane keputus dari sikut. Nah keputus kok sikut berarti kan makhluk wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Jebule sikutnya terputus mau karek bau. Ya cara ulama ya kon basuh. Mergo iku wae kecelok tangan. Kalau enggak ada yang asal yang lainnya di basuh. Mulane cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tahallul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase senajan to wis ora ono kok. Itu memang standar kaidah fikih itu. Mala yudraku kullu la yudraku. Ibnu Abbas ku nak Idul Adha mau nyembelih pitik dajajau pitik jago. Ditakoki. Korban kok pitik ben.
Mergo filosofine gitu, korban iku ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nek ra iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyebelah pite atau kudas sapi. Mergo dina Idul Adha iku wis diistilahno Allah yaumu uklin wa syurbin, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lane nek ora kelar wedhus nggih pite. Tapi ojo niati korban kok pite. Pokoknya butuhe itu hari sing hari makan. Iku mergo edae malah yudroku kullu la yudroku kullu. Eling-eling. Ya terus seperti itu. Dalam ya itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Pancen wong alim cemen wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham ya? Paham, kene ora wedinan, kene iki wong pinter. Maksudnya nek ana masalah lebih besar, ya kudu tindak. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin sing DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Mohon kalau balik-balik tentang Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang wong fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, 5 datus sholli ala fulan, bakot kana fasikon, dia itu fasik sekali. Niku jawabannya ini kulo nangis tenan haru. Jawabannya ngene, kulo nu apal takdirin. Inni astahi minallah. Ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku izin mbek pangeran. Izin kuatirku Allah ningali hatiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala aku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mbek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cai. Piye jajal. Kalau nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, dhewe wong fasik, tapi anggere eling. Tapi iso wae jadi di sepuro, maghfirah Allah Ta'ala ora ngarah kalah mbek wong iki. Ya wis nyolati mbek gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang bisa ke ibuke mergo salihah, kadang bapake ge tiyang saleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah, Abdullah bin Ubay itu munafik. Masyhur, tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, saleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani sinten? Anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang wong itu berdua, tapi anak wong soleh. Kadang berdua mbake wong soleh. Daripada berdua mau minum kan mendingan daripada berdua nganti membu. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil kiamah tetap wajib. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kowe dijual tosi, kowe ra iso kerja, anak bojomu terlantar. Ibu yo tangisan, sangka dosa mok mabuk, saiki dosa diotosi kiai. Kan lebih berat bagi keluarga. Tapi kedarani fatwa saya seperti ini rasa barani ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin, gak meyakinkan mau mesti gak ada perhitungan nih. Alasannya pokok ya, Pak. Nggak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwun sing ngaji kula misalnya ana tangga fasik penggaweane resepsine undang jutaan kok akate ngundang kiai cara aku nak kiai ini ada udzur harus datang. Setidaknya dalam akad itu Islam. Berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ono skore kan ono hitungane dhewe-dhewe. Tapi nak kiai ini ra teko sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya disebut mala yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah ditinggalkan. Go sithik-sithiklah dilakoni. Nah cara kaidah sing gampang apalane ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Napa al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur mergo dhuwitmu mau 1 juta. Ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta. Dhuwitku mau 3 juta ora usah nyaur wong ora kuat. Wah ya repot. Ya sama seperti Nabi ngendikan wong nak rabi iku kudu golek cawe wedok sifate papat. Nasabe apik, agamane apik, ya ayu ya di dhuwit. Tapi wong sing memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe tak jamin. Lha ya nak Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha fatwa bidatit.
Nabi itu tak titeni, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kula niteni, kula hafal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang terus. Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fasfar bidzatid. Kamu ngambil perempuan, yang penting ada unsur demi agama. Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya agak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ingin cawe itu, ayu. Rontok-rontok nakal, tapi orang anti nakal sing zina, rontok-rontok nakal. Nak kira-kira dirabi kiai jadi bunyai, nak dirabi badan narkoba jadi pengedar nopo. Dirabi santri jadi santri. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa-apa rabi caiku, anggap aja demi agama. Iku caiku jadi capek. Tapi ada ulama yang mengatakan tidak boleh, khawatir nulari kue malah jadi elek. Ya itu terserah masih. Sek nguji iman kan, ya sama. Kancaran fasik kan. Ono ulama darani kancaran fasik itu baik. Biye Nabi dakwah itu jadi khasnya nobat nawang fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiar, jangan kancaran fasik mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiar. Dia sama-sama nopo, sama-sama ikhtiar. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam, pokoknya eling-eling kaidah terus Ibnu Abbas agar bodoh niku dene nyebelah pitik jago. Ya saiki misalnya sampean ra iso pitik jago, pokoknya itu daging sak kilo butuhe iku anak mangan daging sehingga ra nyalano panitia masjid ngoten paham nggih. Lah misalnya untuk bagian daging ke masjid paling setengah kilo, gara-gara kowe ra tuku daging sak kilo keluarga nyalano panitia nopo met wis kere tomak hasud ngrasani ngelek-ngelek wong kan sempurna elek. Toh kowe tomak iku hanya gara-gara ke medhit ra ono anakmu setengah kilo daging. Momen butuh kono kan selesai. Anakmu isih teman daging, bojo man daging wis gak kecangkeman tok ora entuk wis. Eksebut malah yudroku kullu la yudroku. Begitu juga nih masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmum. Rian bapak gue lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewi Nabi pernah Nabi ngendikan, ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asamluhum. Fa in kanu fis sinni sawaan fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak ngimami itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pinter fikihnya. Kalau pinter fikihnya sama, yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama, yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini, imam harus diseleksi. Kudu Fatihah yang bener. Kadang mau ngapal Quran rapati ro fikih, kadang ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Enggak usah kecangkeman, enggak usah ribet. Pokoke imame tau nglafadzno la ilaha illallah, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe makmum mbek wong sing nglafadzno la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kowe salat makmum wong imame fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Wong pas salat. Mulane Ibnu Umar nanti makmum hajat itu gendo-gendone wong. Ibnu Umar nanti makmum takok ile jenengan kok makmum fasik. Ya pas apik jadi. Pas salat berarti pas apa? Pas apik. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Al-maisur la yasqutu bil maksur. Eling-eling. Terus kula suwun niki penting sekali. Kok sakniki wong karepe Islam ku ideal. Ora ono wong kafir, ora ono wong fasik, dunia ku steril. Sehingga ana wong fasik terus uring-uringan. Lah zaman Nabi Sugeng apik-apike makhluk ya Kanjeng Nabi, wae ana wong munafik. Ya ana wong kafir. Apa Nabi pas dadi nabi terus wong kafir mati kabeh, munafik mati kabeh. Anane wong saleh tok ya ora ono. Dhisik wong kafir ya akeh wong munafik. Kowe trimo kiai kok arep-arep ora ono wong kafir, kowe iku sapa? Paham ya? Biasa wae ono fasik. Mungkin ya rodok fasik kan biasa wae. Modho fasik ya ada keberatan ono kok. Aneh-aneh. Apa zaman Nabi Sugeng terus kok ono fasik, ono munafik iku ada. Ini biasa wae, anggap aja tantangan. Anggap aja nopo. Jadi eling-eling kita. Pulau Suwon misalnya terpaksa. Ono fasik sing tukang gedeng kiai kok mati asal dene Islam nak sampean nganggur ya melok nyolati. Iku ya oleh.
Nah misalnya terpaksa sampean milih tidak nyolati karena ada tokoh yang diikuti, yang ngongkon santrimu nyolati. Yang penting jangan sama sekali tidak disolat, karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensalatkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan khusus. Itu ya repot. Mulane Rasulullah sirine tiang sing mati bunuh diri atau tiang sing gak ada utang Nabi buatan kersa nyolati. Tapi Nabi ngutus para sahabat sok nyolati. Ya iku wong fikih nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nak fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat kan nyolati go iling-ilingan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan disolat. Alasan ketiga cara kula nggih tadi alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin, saya ulang lagi orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati, pasti orang fasik akan bikin tradisi baru dalam memakamkan mayit. Dan itu iso dipendem ngadep ngetan ngulon ngalor ngidul. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya nikah anaknya orang fasik. Gus anak kula nu kawekno, Gus. Yus macam-macam Gus kabare wis ngene-ngene. Wah matekno wong. Yus mos tak karo-karuan ke sana. Tapi saiki kepengen kawin waktu. Tak kawekno. Tapi itu tadi suatu saat kita kandhani anak sing produk ilegal bapake iku ora waline. Sampe nak kawin misalnya waline hakim kudu diterangno. Suatu saat butuh momentum disebut kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saya itu fasik saya Indonesia apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat lagu nak wong tuane mati ngundang kiai. Jadi semua asane tetep kiai, akhirnya acarane itu salat. Mendeme ya madhep ngulon. Bariku wis tetep minha khalaqnakum pokoke ya fulan takoki pangeran marbuka wis pokoke adate ngono. Lah nek misale wong kiai ora ono sing teko fase kabeh ge adat baru bare mati wah kancaku ngombe mati sitok cah. Ngono tok wiridane. Kok sing di toko sing diutangi, wah semrong bayar mati. Tapi nek sing adate kiai kan ngono adate kiai kan muga-muga disepuro dosane. Wis ngono tok. Ono yo dikandani cung siku tok sing lakoni wong aja niru kan diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Kowe eling-eling nggih, mulane cara fikih fatwane kowe eling-eling wae la yudroku kullu, la yudroku kullu. Misale kira kelar kaji, ya nek wong kaji wis sangoni, aja ora kelar kaji ora wong kaji malah hasud. Ya sangoni. Ben sebagian rezekimu melok nganter dia ke Mekah. Di KPD ono kaji kira kelar kaji dhuwitmu mau 1 juta, gak kelar kaji ono kaji sangoni 1 juta. Omongi sing kaji niki damel jajan te Mekah. Jadi sebentar takoki pangeran kowe ora kaji boten kelar Gusti tapi dhuwit kula mun beredar te Mekah. Kan keren. Kok iso lan iku sing kaji-kaji kula sangoni. Niku blonjone nganggo harta kula. Sotak tam siapa pangeran wis pinter wis apik. Lho nggih tenan, kula niku boten sombong. Kula riyen niku yen pun alim kalian bapak kan mondok Mekah kula boten purun. Pikiran saya ya saya tuh kepengen teng Indonesia malah. Tapi kocok-kocok kula sembo ndok Mekah niku kula sangon. Pikiran kula wis sederhana. Nak ora iku aja blas. Lek pintere Ki Jawa niku nak ana wong kaji tangga-tanggane kok nyangoni. Lah saiki kena LSM malah wong sugih kok mbok sangoni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kono wis sugih kok sangoni kono kelar kaji kira kelar kaji malah sing ra kelar kaji nyangoni sing kelar. Lha iku pikiran wong LSM ora pikiran wong bulat niku. Wong LSM kan bilo sing melarat, harusnya sing kaji sing sugih nek iku yo jualikan sing melarat. Logikane ora ngono, kowe wis ora kelar kaji. Mbok yo nyangoni sing kaji. Ben dhuwitmu beredar ning Mekah, buktekno nek kowe seneng Kanjeng Nabi. Wong nganti saiki jadi real. Yen ana kaji kula sangoni iki kan real. Perkara nek rupiah kuwatirku dibelanjakno ning Indonesia, tak akal ya belanja iki sing iso real aku kadung pinter, tak akal. Aku tidak real dadi nek ana kaji tak sangoni. Ada aku terkenal ngalim, tak sangoni iku bangga. Oh, sang. Pokoknya gue belanja di Mekah. Nah, gue apik gue sudah kau fakir miskin. Nah, apik pas-pasan pokoknya gue belanja. Mending belanja nih Mekah. Mesti di Mekah itu sih real. Gak iso dibelanja noneng. Mereka rupiah kan resiko kadang. Sebelumnya radigo tidak anak ini ngomah wah ke Mekah. Tapi kalaupun itu iya ya masalah. Indah wah tetap kamu seneng haji. Gak masalah nih, sang rupiah lah gak masalah. Misalnya duitmu sing kok digo
Dikekno anak ini ngomong ya ora masalah. Karena niatnya sampean wis pokoke hormat yang nopo. Itu mergo wow, pokoknya kalau efeknya malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Kalau sesuatu tidak bisa ideal, jangan ditinggalkan sama sekali. Pun itu kok itu. Itu masyhur loh. Semua agama seperti itu, semua fikih seperti itu. Wong ra iso salat ngadeg, ya lungguh. Ra iso lungguh turu laya-laya. Ra iso turu laya-laya salate mbek aplang. Ora iso isyarah nganggo kedhek. Gak iso nganggo nglakokno salat di dalam hati. Iku mergo malah yudroku kullu la yudro. Ora kok ngene, salat iku wajib ngadeg. Berhubung aku ora iso ngadeg, mongko ora wajib salat, gendeng. Kaji iku kanggo sing mampu. Berhubung aku ora mampu kaji, ora usah nyangoni wong kaji. Wah ya repot napa antem ngono. Ora ono ulama ngono iku. Paham ya, mulane mulai sakniki sok musim haji nek ana tonggo-tonggo haji sangon. Yo pantese wong sangu kaji ra 10.000 musuh. Bangunane petuku siome. Nggih pantes. Mulane akeh wong laras ora kelar kaji, engko tambah melarat tambah ra tau nyangoni wong. Paham ya, dadi wong kudu ngaji ki ben ro. Pokoke kok ide eling-eling, pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Ya contoh paling gampang gini. Napa nggih? Paling gampang contoh salat. Salat itu wajib ngadeg. Nek ora iso ngadeg, lungguh. Ora iso lungguh turun. Nek ora iso turun, laya-laya, gak iso kedhep. Gak iso kedhep ajrus salat fi qalbi. Kabeh salat niate dilakokno teng ndomo hati. Tapi ora ono terus salat wajib mek ngadeg. Nek ngadeg ra iso berarti ra wajib salat. Maca Quran itu wajib nganggo tajwid. Nek ora iso tajwid ora usah maca Quran, iku fatwa gendeng. Sing bener ya Quran itu wajib diwaca nganggo tajwid. Nek ora iso sak isa-isane mbek wajib belajar. Ngono terus. Ya padha. Wong sing apik nak salat nganggo pakaian sing rapi, nganggo kelambi takwa, nganggo sarung. Nek ora iso kelambi takwa, ora usah kelambenan. Yo ora ono lho. Soalnya agar soalnya eling-eling mesti seperti itu. Pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Pun kula terangno. Walaula antusibahu umpama ora mekenani hum ing kafir Mekah apa musibah musibah ukubatun tegese siksa bima kelan perkara kedamat kang wis nglakoni apa aidihim apa pira-pira kekuasaane utawa tangan-tangane wong akeh minal kufri sanging kekafiran wa wirhi lan liyane kekafiran. Fayaqulu mongko padha dawuh utawa padha ngucap sapa ngakeh robana do pengiran kita. Laula arsalta mbok yo ngutus panjenengan halla arsalta. Mbok yo ngutus panjenengan ilena maring kita rasulan ing rasul. Fanat tabi'a mongko anut kita ayat 3 ing boro ayat ingsun. Ini iki kula tambah iki ben sampean tambah yakin nggih. Sayyidah Aisyah niku nate mateni cecek. Kan kaya wong nganggur kan, wong kok mateni napa? Tapi Kanjeng Nabi ngaramno mateni kodhok, iki kodhok tenan napa? Mergo barang iku ora iso ideal lah, iku sesuai komitmen iku wis nyenengno. Kula baleni malih iki barang ora iso ideal lah sesuai komitmen wis nyeneng. Iku mergo malah yudroku kullu la yudroku kullu. Cecek iku zaman Nabi Ibrahim diobong, iku melok nyebuli ben tambah seru. Gak kurang ajar. Lah mulane wong kudu rada dendam mek cecek. Dasar ya ora sopan meneh dhuwur-dhuwur wae paham. Tapi kodhok pas Nabi Ibrahim diobong lalu lalang diupuk banyu. Disemprotno ning geni mergo kepengin melok mateni geni. Padahal ya ora mungkin wong semprotane kodhok kok mateni geni kaya ngono. Tapi cara kowe dadi Nabi Ibrahim roh kodhok seneng. Roh cecek man. Iku nunjukno malah yudroku kullu. Ora apa pengene jare kodhok. Wah, aku njupuk banyu ora ana gunane geni sakmono gedene. Ndelok wae aku malah mangkelno. Paham ya? Jadi lagi-lagi perilaku itu senajan ora ideal, itu tetep ana nilai komitmen. Nilai komitmen itu seneng loh, mau kodok di komitmen melok mateni geni. Cecek malah melok jebul ben. Lah iya sebulane cecek ndak nganti sepiro kan ora ono pengaruh. Paham ya? Ya wis ngono hukume takorup ilawo ya ngono. Mulane nak bengi wis tahajud. Terus arang-arang paling gak pangeran ku pirsa ya saiki eling aku. Senajan to tahajud itu akeh ya rasa. Aku yakin sakit ya rasa. Pendak utangnya akeh, kasus akeh macam-macam. Tapi kan lumayan pas di masalah ini mbek pengen.
Ora usah tahajudku rasa paling ora ikhlas mergo aku demi ngene. Wis ora ikhlas lah nglakoni sik ikhlas barang wae angel. Mergo mau malah yudroku kullu la yudroku. Jadi komitmen itu penting. Karena opos cecek gak pati dihormati, kodok cek dihormati. Kau kodok melok kangelan jupuk banyu ngalor itu disemprotno ning geni. Wis aku saiki ngene lho. Kowe ketemu cawe wedok cek calon, ngidoni kowe ra kenek. Mestine nek alasane mangkel mergo kenek jijik. Kan kowe ya ratane ra kenek. Kowe mangkel gak didoni ra kenek. Wis jarak 10 kilo, 10 meter. Ki Mustofa liwat terus juh. Kowe mangkel ora? Alasa mangkel apa ora kenek? Ya mergo wis mangkel, ngono iku wis mangkel. Padha cecek wis mangkelno. Terus misalnya ono wong melarat, Ki Mustafa ape jamaah disaponi ngarep kowe tokoh besar mau liwat misal. Kowe kan seneng senajan ora ono gunane cara kowe guna ya duwe iku misale. Tapi tetep seneng mergo de komit. Ya wong saiki hukum ini iki seraro, sangger iso terus blas. Hormat kiai ini ra iso sing gedhe sampe blas. Mbek Nabi yo ngono, mbek haji ngono iku ora oleh ora didikane Nabi. Didikane Nabi niku sing disimpulno para ulama fuqaha napa malah idroku kullu. La idroku kullu. Lan kula niku mboten sombong, kula niku mulai mondok sarang nganti sakniki sering nganggo kambi hem niku putih. Kula jarang nganggo kambi bathik. Perkara aku cobane seorang, aku coba sunah Nabi, nek ora ya sementing putih. Yes. Tapi aku ya sering nganggo kambi ra putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis padha enak, iku iling-ilingan. Pokoke bangsa blas iku aja, bangsa blas iku. Engko nek blas iku repot. Kalau mangan itu beras itu bergizi. Terus gue di kesimpulan arah kelar tuku beras anak kurang sama mangan itu kacau. Arah beras ya jagung tau apa. Pokoknya walhasil eleng-eleng itu. Ini penting deh. Berarti kulo nusa ini sersatan. Serak kelar kaji, nak orang kaji malah. Wah ini kaji bareng. Aku rakor malah komentar. Serak kelar kaji malah komentar. Mari kaji kuotane muter mari mau kaji bolak-balik kok. Malah cangkeme nduk ndi-ndi ono nyalano sing kaji bolak-balik macam-macam. Mungkin dinteni ora kaji-kaji. Wanan, dia mau melane kula suwun. Mau niru Ibnu Abbas itu tarjumanil Quran, Idul Adha. Kula nggih nate melarat. Zaman kula merantau teng Jogja sik melarat tuh angger Idul Adha nggih kula nyembelih pitik. Nek gak gitu bas daging setengah kilo napa pinten. Nggih butuhe iku siji Allah wis ngaramno poso dina Id. Mergo hari makan-makan ya wis makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere grem menghasut. Kon double-double dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nek kowe nyembelih pitik ta bebek entek aja tikus lah iku terus. Ora oleh nek tikus. Wis wae sing halal sapa kono. Iku Ibnu Abbas iku hebat. Jadi dia foto-foto gak nyembelih nopo. Wedhus tapi nyembelih nopo pitik. Ketika ditanya, "Apa ini korban?" Gak. Lah kok pitik? Apa ada syariat korban pitik? Gak. Tapi pokoknya jare Allah, yaumu uklin wa syurbin hari makan-makan. Ya aku nderekno Allah iki hari makan. Eleng-eleng ojo terus blas wae eleng-eleng ojo bangsa nopo. Mulane ning hadis bagian niku, mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh kurban pakai pitik. Tapi aja dapat masjid kok diguyu wong, paham nggih. Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten sampai nafal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan, padha karo kurban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo kurban sapi. Sing awal sih, wong sing berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid, padha karo kurban unta. Nak rondo mepet, misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas, niku padha karo kurban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama korban dajazatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo kurban pitik. Terakhir dari Nabi, nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo kurban endok. Nabi istilahno iku kurban, paham ya? Faham maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban dok 1 kilo ya jenenge korban itu maksud. Paham juga Mas? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, paham? Lah di masjid lucu to.
Panitia nih, apa itu? Ndok yai, 1 kilo. Ndok apa puyuh wah malah akal kabeh ya. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan ku tetep apik, tapi aja mejit syaratnya. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat ku do nyembelih pitik, tetep ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku ya uklin wa surben hari makan-makan. Jadi nak delok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi istilahno kaya korban unta, kaya korban sapi, kaya korban pitik, sing Jumatan mepet guri kaya korban ndok. Kok de kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo ngger Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati wis. Kok guri entuk ndok gampang masakane. Oh, celek ya. Nak kula nyen kesunatan Jumatan go guri. Engko nak go ngarep sak khotibe sungkan. Nak kula niku njen. Nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pemene khotib menek-menek barang khotbah terus ngene guri kiai ini ayo dagelan ngono. Malah ra iso omong saking sungkane. Paham ya, terus mulane ngaji ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jan diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi, sing ngimami ku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha yang paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula salat sering makmum. Kok yo ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Kuwi kebablasan. Pokoke salate wong liya ku ras. Udah dine sombong, wong bayangno ideal malah dadine napa? Sombong. Kula ngenate de kanca niku riyen zamane pondok iku salat nek kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kuwi makmum sampean niku gelem sinten mawon purun. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten. Badhe teng Jogja kula riyen teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange muk selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, sok nek cara fikih masalah. Kula di daerahne santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i nak mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wis ilmu ku sakeh gak masalah. Mergo tak pikir sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti Mbah Jumatan wong 16. Ya alasane masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat zuhur. Wong Jumat-Jumat kok salat zuhur. Jumat-Jumat ya Jumatan ya piye biasanya. Nah cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu udah 40 maka harus salat zuhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepingin Jumatan, dina Jumat kok salat. Makanya kita harus pakai kaidah malah hidrokukulo lah hidrokukulo anggap aja pemanasan. Paham ya? Anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekei solusi intikal mata. Jadi itu cara madzhab Imam Malik Jumatan itu pokoknya sing keceluk jamun itu kelompok cek rolas cek 14 pokoknya wis jamun itu kelompok. Nah cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung jumlahe wong iku mau 16 wae piro. Takoki, tapi Habib alim. Takoki. Ya Habib, lima adalah tu'idus sholat wa anta syafi'iyun. Kenapa ada sholat padahal kamu syafi'i? Waqat kanu duna arba'in. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe aku itu jumlahnya podo karo wong 1000. Jadi tak tambah aku itu podo karo wong 1000. Malah penak. Nah kalau cara GR kalau mau ketambahan aku cukup. Tidak apa-apa seperti itu. Tapi orang krono kita arogansi fikih tidak mengaturannya seperti itu. Malah hidrokukulu, la hidrokukulu. Kowe wani misalnya diwalik. Wong kene mau wong 16, wis rasa Jumatan. Salat zuhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di konco jenenge Samsul itu pedalaman Kalimantan, riyen daerah ilegal logging. Zaman pemerintahan Pak Harto. Mbok haram mbok ora yo ora. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi legal utawa ora ilegal. Pokoknya jelas melarat dengan anti kerja ngoten nggih melarat.
Itu dia di tengah hutan, ya faktor melarat, dia juga gak ingin ngelawan pemerintah. Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat ngelawan pemerintah kan, ngelawan kemiskinan sendiri. Dia berarti kepentingan ngelawan tuh. Kadang kita ya berlebihan, ngelawan negara. Orang dia niat nak ngelarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenang, gue suka kok. Nah itu, tapi gue rasa malah ilegal lagi, itu dosa cara kalau lah itu dosa, nyolong kayu itu dosa. Tapi nak ngelarat, gue mangan itu, ya, sing pokok-pokok, ya sembuh, ya, tak ada pangeran sih di pangeran, aneh-aneh. Nah, itu yang kerja itu banyak, enggak sampai 40. Tapi nak Jumatan tidak dhuwur ya ora gelem. Jadi dikekno langgar. Engko pindah meneh, pindah. Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah, cara takrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili, tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran yo ora iso, nek agak Jumatan ra gelem, Gus. Ya akhirnya tak fatwani ya sih Jumatan ae. Kok pindah naik Jumatan ganti musolane kok kayu pindah ngalor gitu. Ya mau mereka orang yang buka itu apa malah hidrokukulu lah hidrokukulu. Wong kok pengen sujud be pangeran kok mbok larang. Ya semua. Mereka agar wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wes oke rasa. Terus saiki pertanyaane diwalik. Ono ngelatihan takorup, ono ngelatihan marek pangeran, tapi jenengan ngelarang hukumnya sepudi. Mungkin kena diwolak-walik. Saya kira orang fasik, kiai kok pancaran fasik kiai opo, terus diwalik. Bina tiang fasik angsal boten. Ya apik, nak bina ya apik. Yang dia bina ini ngancani riyen. Pokoknya wak kena. Wis pokoknya ngerti, wis lha iku mulane darani fikih. Malane ana ijtihad. Ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda. Ya melahirkan sudut pandang yang misalnya kowe seneng mbek kiaimu, apike piye? Ya apike jarang sowan, kok sering mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis gawe kuwata zurhiban tasdak huban. Kita tambah sering jarang ketemu mesti tambah seneng. Nah ketemu terus mari napa? Bosen. Misalnya kira bosen kiaimu sing bosen. Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan seneng itu sering sowan. Ono sing jarang sowan. Alasannya aku sering sowan sering ganggu. Berarti itu tidak baik. Jadi misalnya wong pacaran kan ya podo. SMS-an terus berarti bukti seneng geling terus. Tapi nek diwalik SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Ya karena itu fakih. Fakih itu seperti itu cara pandang. Malah nang khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Dia agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Malah itu sono kuno, tonora kuno. Imam Syafi'i ditakoi, bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi? Jadi Imam Syafi'i ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus? Jawab Imam Syafi'i sederhana. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunnah. Ya oke, jari sing menentang Syafi'i. Kemudian sunatnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah saya milih sunatnya kunut itu terus. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu kesunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sedekah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang mosok mulai jam 6 nanti jam 6 sedekah terus. Nabi melakukan sedekah juga kadang-kadang. Tapi sunatnya sedekah terus apa kadang-kadang? Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang ya kita nirunya jarang-jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering kuno tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu winningnya kan Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama, sahabat juga banyak. Ada yang senang Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya, aku nak sering sowan, sering ganggu beliau. Di situ sering sowan. Ya sama, itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang 2 kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita nih, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i, itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim yang humul, dia di kampung terus tukaran wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim sekali itu. Sing alim populer Imam Syafi'i dia di kota, beliau di kota. Tapi senengane jagoan mbek Syaiban Ar-Ra'i. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, mislu katas alu hadal badi. Jadi sak alime jenengan kok takok wong desa. Jadi Imam Syafi'i uskut.
kowe ku alim. Saiki wong sing alim padha mbek aku karek dene tok. Wong teng desa beduwi. Pernah diskusi mbek Imam Syafi'i. Iki lagi sing melarat-melarat. Diskusi ini ngaten, Imam Syafi'i takok, "Kaifa taqulu ya Syaiban ar-Ra'i fi zakat?" Cara kowe zakat itu piye? Jare Syaiban ar-Ra'i, alamat dzabi awal alamat dzabika. Menurut madzhab saya apa madzhab kamu? Ya cara madzhab apa mlaku takok madzhabku. Madzhabku aku roh dhewe jare Imam Syafi'i. Cara madzhabku zakat itu ora kudu sak nisab. Agar wong di dhuwit wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. 5 ada. Apa nak dhuwit sithik terus gak subhat? Saya kira takok yo sing ngaji mbek aku, apa nak dhuwit sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita aja duit akeh cek sithik ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sithik wae kok sengketa keluarga. Sing kerja misalnya parkiran kadang lahan milik orang lain. Sama. Mari jadi wong melarat kode kula pemulung yo repot. Tekan wae kuwi melarat kok dijupuk. Mergo kadang ku ana wadah bak gue elek. Ditakok ning mburi omah nggo makani pitike. Wong sing duwe yo melarat, pemulung liwat ya bekas dijupuk piye gitu kan. Melarat makan orang. Nah, saiki pertanyaan. Terus pemulung duwe dhuwit ora sak nisab. Cara kula ya wajib zakat, piye-piye donyane kok subhat. Terus dari Imam Syafi'i, masuk akal orang enggak? Pendapatnya Syaiban ar-Ra'i masuk akal enggak? Masuk akal. Apa dunyane wong melarat terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu dizakati. Terus Imam Syafi'i ngendikan sodak tako ya bener. Tapi agama anut kowe kacau. Piye-piye dawuh Nabi sing jenenge zakat itu tukhadhu min aghniyaihim faturadu ala fuqarahim. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah nek sing melarat wajib zakat dikekno sapa? Tapi gojol-gojol kan padha wong alime. Tapi agar Imam Syafi'i dieling apa donyane wong melarat ra subhat ya padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Itu fikih kan diwolak-walik. Tapi syaratnya kudu wong alim sing istimbat, sing istidlal kudu tiyang napa? Alim. Malah nak donyane wong larat ora kula nganti saiki yo cek rem sugih ge sering zakat perkara niki yakin nak subate iki Kak. Nggih to bulat lah. Ya soalnya ngoten lah. Umune dunia-dunia sing kerja teng macam-macam wis pabrik uang ana bekas-bekas pralon cara manajer iku limbahe bape digawe apa. Tapi cara pikirane sing delok iki serak kanggo tak mulai. Wis dirosok. Nah, itu iso wae indawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah umume wong nak rosok iku dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik umume wong rosok iku dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek bu. Ya mau kok contone mau bak kok guri. Sing duwe wong larat. Bakku hilang Gus, perkara dijupuk pemulung padahal tak nggo aku. Wonge marah sing jupuk ya. Ini cara Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake. Nah misalnya terus kowe dadi pemulung terus di duwe ora sak nisab. Terus kowe wajib zakat. Itu memang dari mana cara Syaiban ar-Ra'i. Nah aku cara aku ya wajib zakat itu tadhirul mal. Nyucekno duit, nyucekno donya. Wal mal qalilun am kasirun mesti fihi asyuk. Dunia cek sidik si akeh mesti podo-podo ana napa? Ayo terus Imam Syafi'i. Mulane Imam Syafi'i agar sumpah ku masyhur guyonane Imam Syafi'i mbek Syaiban napa? Ar-Ra'i niku guyonane Imam Syafi'i mbek Syaiban Ar-Ra'i. Fayaqulu Rabbana. Ya tapi kita secara madzhab tentu ikut Imam Syafi'i ya karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat ya zakat sebagai muzaki di saat yang sama kita statuskan secara fikih sebagai mustahik. Engko amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayati. Kamu kok anut kita ayatika ing propro ayate panjenengan ail mursal kang den utus via kelan ayat. Kang diutus sapa rasul via kelan ayat. Wa taqwanakuna lan dadi ana kita minal mukminina setengah sange boro-boro mukmin. Wa jabula la tijabe la iku mahdzufun den buang. Wa mate perkara badha kang sause la iku mubtadaun dadi mubtada. Wal makna te maknane laulal isobah umpama ora ana te mekenani. Maksudnya isobah iku kenek musibah. Al musabbab kang den sebabno ana sang isobah apa kauluhum. Apa pengucapane wong akeh. Aulaula kauluhum tama ora ana utawi umpama ora ana te pengucapane wong akeh al musabbab kang den sebabno apa kauluhum ana sang musibah la ajalna.
yaktine bakal menyegerkan ingsun, ngesusokno ingsun. Nyepetno ingsun hum ing wong kafir bil ukubati kan siksa. Walamma arsalna lan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan ing rasul. Falamma ja'a wong semangsane teka hum ing kabeh apa hak apa kebenaran. Maknane hak iku Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indina saking sisi kita. Kalau mau padha komentar sapa kufar laula utia halla utia. Mbok yo den kai sapa Rasul maksudnya sapa Muhammad mislama utia sepadane wis dikai sapa Musa minal ayat sangi ayat kalyadi kaya dene tangan albedo kalyadil bedo kaya dene tangan sing mencorong walaso lan ditongkat wa ghairi imalan yane yat lan aso awil kitab utawa kaya kitab oleh dikai jumlah talhali jumlah wahidatan kang siji. Mesti Quran nak diturunno sithik-sithik. Mbok yo Muhammad ku nak duwe kitab suci diturunno langsung kaya zaman Taurat. Kala dawuh sapa wa taala awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Awalam yakfuru ana ta ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa min qabl sange sedurunge iki. Ai khaisu qalu sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi qalu ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad ing dalam Muhammad oleh komentar Sakhironi utai Musa lan Muhammad itu podo-podo tukang sihir. Mana ngeten ketika Rasulullah Muhammad diutus pangeran jare wong kafir Mekah Muhammad itu rasul ora kondang kaya Musa. Nak Musa no kondang duwe tongkat sing iso go nyeblak segoro. Terus jawabe pangeran enak. Apa zaman Musa wong terus iman kabeh padahal dia tongkat sing kafir ya akeh. Yo kok saiki Presiden Jokowi jare ra kok SBY, itu zaman SBY diprotes jare ra kok Habibie diprotes jare kaya Pak Harto. Pak Harto diprotes jare ra kaya Soekarno. Padahal zaman Soekarno ya protes. Ya sama ya. Teng dunia kiai ya sami. Angger anak kiai jare ra kaya Abai. Padahal zaman Abai dikomentari wong ra kaya Abai. Wis ngoten iki. Zaman saiki ra koyo dhisik. Lah zaman dhisik diprotes ra koyo dhisik di. Saiki apa-apa larang ora koyo dhisik. Padahal dhisik ngene. Lain pangeran ketika Nabi Muhammad diprotes. Muhammad ora duwe mukjizat koyo Musa. Jawabe pangeran sebuti, apa zaman Musa wong terus do iman. Nyatane nggih mboten padha wae. Mulane sing ati gedhe. Dadi kiai sing ati gedhe. Zaman saiki rusak ora kaya zaman Mbah dhisik iki Mbah Kiai iki. Padahal zaman Mbah Kiai iku wong ya sing fase ya pirang. Misale wong nek komentar, zaman Gus Dur ora kaya zaman Mbah Hasim. Zaman Mbah Hasim wong abangan ya akeh kudu wae. Menawa dapat mau Mbah Hasim zaman Nabi Muhammad wong munafik ya akeh wong kafir. Ya akeh cuma ora melok pilgub ngono wong kafir zaman dhisik. Tapi nek akeh ya tetep napa? Akeh. Soale asal jek dunya wis ngeten iki. Lane rasa komentar teman-teman ini masalah-masalah kefasikan. Kefasikan itu pokoknya wajib nahi mungkar. Kita sepakat wajib nahi mungkar. Lalu sering didhawuhi Gus-gus. Aku nyorong ke alim dari rakoy abai. Tapi doa zaman abai ya darani rakoy abai. Ila yaumil qiyamah semua. Kulo lah ngalami seperti itu. Jengben anak kulo ngalami seperti kulo. Tapi Gus gawane menungso. Sana komentar. Muhammad Nabi ora ditongkat kaya Musa dawe pangeran awalam yakfuru bima utia Musa min qabl. Padahal Musa sing ditongkat zaman iku sing kafir nggih kata, sing ingkar nggih napa? Qalu padha ngucap sapa ngakeh fi ing dalam Musa fi Muhammadin oleh komentar Sakhironi. Wa fi qiraatin Sikhroni, ora Sakhironi tapi Sikhroni ngangge master. Nah Sikhroni berarti ayat Quran tegese Quran wa Taurat lan Taurat. Tadzoharo kang saling melengkapi itu kang saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Ta'awana tegese saling bantu sapa Musa lan Muhammad. Manane membantu sama-sama kong kali kong bukan dianggap satu periode boten. Dicara wong kafir kabeh nabi yo ngaku nabi. Sakwane ngono iku cara wong kafir. Disebut apa qalu sikhroni tadzoharo. Sebagian kira apa qalu sakhironi tadzoharo. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong kafir-kafir inna bikul ing kafirun. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi sing pira-pira nabi. Minan nabi inna bikulin. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi ya ini saking nabi loro. Ngene iku Musa lan Muhammad. Wal kitabaini lan kitab loro rupa-rupane Quran mek Taurat. Inna saat temen kita bikulin klan saben-saben suci minan nabi ya ini saking nabi loro. Rupane Musa kalian Muhammad. Wal kitabaini lan kitab loro rupane Taurat mek napa Quran iku kafiruna iku kafir kabeh.
Wis pancen ngeri ya. Wis ngeri tenan kowe musa wong mbok fase ku repot. Riyen zaman PKI nak ngomentari kiai dari kiai koyo ketua preman. Ketua preman tengok-tengok untuk setoran. Nah padha kiai tengok-tengok untuk wong salam tempel dari kurang ajar. Mergo padha-padha tengok-tengok untuk napa? Setoran dari kurang ajar. Ya sekunane kuno kiai ora usah lara ati, ngono iku biasa. Zaman Nabi Muhammad ya dikomentari. Tapi kadang-kadang kiai ilmune kurang, ngono iku terus uring-uringan, wis biasa. Regane dadi wong ya kudu ana mangkel barang, mangkel senine urip. Wis ngono iku, wis kersane pengiran wis ngono. Mulane saya tali Zainal Abidin nate dipisoi tiyang terus malah diparani tiyang. Cung misoimu wis bar, dereng lha terus aku sampe mlebu omah ben kowe lega. Bareng wis bar saya tali Zainal dikandani wong. Alasane nopo jenengan tak pisoi kok sabar. Mergo aku ngerti ke misoi aku ya kersane pangeran. Mosok aku nolak kersane pangeran. Wong sing kesel yo kowe wae. Lha wong kok apike ngono. Kowe ora ngarah sabar. Tapi kowe ora iso niru Said Ali Jamil ya bener. Kowe putune sapa iku putune Nabi. Cara aku ya ora perlu niru. Wes ora level e ora. Said Ali Zainal Abidin sedina salat ku 1000 rakaat. Wong kangen pangeran nganti salat 1000 rakaat itu serang arah prilakune salah. Mesti wong ya saleh. Nganggep donya wis bar. Padahal kowe dadi kiai ya ora dikeki dhuwit dihormati wong. Mulane kecewa ya ngamuk tenan njen atimu elek tenan. Lah dadi kiai kok dihormati wong. Wong adu-adu jebule pidato untuk 500.000 gak sundut. Lah kiai model ngene yo gampang kecewa. Jajal dekne latihan salat sedina ora usah 1000 rakaat, latihan salat 50 rakaat. Sak sujud Gusti ridho kamatu bisim kula goleki namung ridane jenengan. Oleh muni namung dijiwai tenan. Akhirnya untuk duit ya biasa, iki gak ridane Allah, gak penting, untuk orang penting. Salam kita belas saya tahu orang penting. Kau tak dungo warido kamat lubi, ilahi anta maksudi warido kamat. Lagi saya kayak akeh buat duit mat lubi. Leo mesti aja sekali radio hormati wong kecewa. Mulane latihan, ya munajat tuh latihan, ngadalu latihan. Gusti jenengan paling penting. Akhirnya nganggep liyane ora pati napa? Penting. Lah nganggep duwe penting, dihormati wong penting. Sekali kecewa ya ngamuk tenan. Saya tadi Zainal Abidin dipisai wong malah wae kan terus puas. Dereng ya kan bisa itu. Dene tenan. Sesuai sing iso kok kuati. Jenengan kok ora ngamuk alasane apa? Aku iku wong mukmin ngerti nek kabeh ning donya kersane pengen. Afaro'aita anni aruddu qada Allah. Kulo jak apal tapi. Afaro'aita anni aruddu qada Allah. Mosok sak aku nolak kersane. Mangus dicucuk dengkule. Walaqat alim tu annaka min sibtin nubuwah. Wong apik koyo jenengan ora mungkin arep putune Kanjeng Nabi. Mulane kaya petani ro ora putune. Bisa wong males ngono kok repot. Takoki hadis endi? Wes misah ora hadis-hadisan. Misah kok hadis-hadisan pokoke ben lega ngono ae. Iku asal padha insyaallah sik bener ya, asal pas. Kono sitok nggih misah apa? Gimana nak misah ne wangsal, asal pas wangsal. Niku dadi la yuhibbu wa bil jahra bisu'i minal qawli illa man zulim. Dadi wong sing didolimi ku oleh males. Asal pas kowe. Sale pisau-pisan jancuk iku ya jancuk. Sale jancuk kowe kok kethek, kowe ora oleh menu. Jancuk kowe kok celeng kok keduren. Kethek kok dadi celeng ora oleh. Sale jancuk kowe kok kethek. Kethek jagongane mek kethek oleh kan padha. Tapi ora oleh kok wales. Celeng soalnya, kowe mana kok celeng ra oleh. Itu disebut wa jazaa'u sayyi'atin misluha. Dadi nek kowe elek diwales elek pas tapi Allah jangan ngendikan nak faman afa wa aslah sing nyepuro ya luwe apik. Iku makome kados Said Ali Zainal Abidin. Nek ora ben nego ben ra dadi udur nggih dipisoi nggih. Bisa. Paham ya, tapi sing pas napa? Pas niku ditoleransi mbek pangeran. Nggih disebut Allah iku ora seneng omongan miso, omongan elek banter illa mandulim. Napa illa mandulim kecuali wong sing di dolimi. Dadi la yuhibbu wa bil jahra bisu'i minal qawli illa mandulim. Allah iku boten seneng omongan elek miso, banter-banter kecuali Allah ngekei hak wong sing di dolimi. Cara kula nggih sedengan nggih males lah niku. Wancuk kowe koyo kethek, wis kethek mesti jagongane kowe kethek. Ora oleh. Kowe malah kok celeng kan keduren. Jadi
Sing pas pokoke sing napa. Tapi nak kowe iso niru kados Sayyid Ali Zainal Abidin nggih luwe apik. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma auqibtum. Kowe nak disiksa wong ya males sing persis, tapi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Tapi nak kowe sabar di makom itu di atas wong sing males napa misra. Nggih, fa tadzahara ay ta'awana wa qalu lan padha ngucap sapa wong akeh inna bikulli kafirun. Kul ngucap sira Muhammad lagu marang kafir-kafir. Kowe nek ora gelem nampa Quran nampa Taurat, ya kudu duwe kitab tandingan. Ya saiki faktu mongko nekakno sira kabeh di kitabin kelawan kitab min indilai saking ngersane Allah. Sing huwa kang utahe kitab ahda iku luwih ngekeki petunjuk min huma dibanding Quran lan Taurat. Minal kitabene dibanding kitab loro. Iki fere Quran. Aku ora iman mbek Quran mbek Taurat ya kudu gawe kitab tandingan sing padha-padha kok Allah. Jadi wong kafir ditantang Kanjeng Nabi ngono. Kan ora percaya Quran sangka Allah jek jajal. Buktekno kowe di kitab sangka Allah. Jadi dawuh Nabi at-tabi'hu mongko bakal anut ingsun hu ing kitabem. Aku siap dadi anak buam asal kowe di kualitas yang lebih mutu ketimbang aku. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sing kula nurut. Sampeyan ngaji be aku sementara. Sampeyan buktekno luwih alim timbang kula. Mungkin kula ngaji dadi kudu buktekno. Kok niku nak nantangi Nabi, nak kowe ora percaya aku buktekno nak kowe luwih dadi nabi timbang aku. Ya duwe kitab luwih mutu timbang aku. Ternyata mereka ndak bisa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh fi kaulikum lan ngucap sira kabeh. Failam yastajibu mongko lamun ora iso nyembadani sapa ngakeh la kamaring sira doa ka ing aja-ajaan sira bil iman iklan iman. Bil ityani iklan nekakno bi kitab ben iklan kitab. Fa'lam mongko ngerti sira annama yatabiuna. Ang mestine anu sapa ngakeh ahwa agum ing hawa nafsune wong akeh fi kufrim dan kekafirane wong akeh. Kalau mereka akhirnya tidak bisa punya kitab baru, ya berarti mereka begitu hanya nuruti hawa nafsu. Wa man sapa iku adolul wis sesat miman dibanding wong. Kita bakal anut sapa man hawa ing hawa nafsune wong. Diwiri hudan kelan tanpa petunjuk minawa sang Allah. Sapa sing sesat dibanding wong sing anut hawa nafsu. Jadi sesat-sesate wong sing saurip-uripe nuruti hawa nafsu. Ela adullah. La adullu tegese ora ana wong sing luwih sesat minhu dibanding wong sing ittaba wa biwiri hudan minawa. Inna wa satana wa ta'ala wilayah di orang nunjukno sapa wa ta'ala alqauma ing kaum adzalimin kang dolim-dolim kafirin sing kang kafir-kafir. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa